padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjarino tak titipi kidong tak ing jantung. Ayo baca. Lelungitan lunglungan kang rerambatan hamu suara angranggat jiwangku tak kirimi layang kita tak sampir ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wayang mumbeto atiku singo tirta saupama kapan boyo aku bisa regem lintang rengko endahe rembulan yo aku sangar kuatir lenung kang jabat sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama tunggu tumete sing terto kanggo nelasi lungko-lungko ketika borok anambos meko ngitong lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjarino tak titipi kidong tak ing jantung. Lelungitan rung-rungan kang rerambatan hamu sorong angranggan jiwangku tak titipi layang kidir tak samper ke angin sumilen ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wayang mumbeto atiku singo tirta saupama kapan boyo aku bisa gagam lintang rengko endahe rembulan ku sama wader lan nguntap jabat sekar mekat ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama tunggu tumete sing terto kanggo nelasi lengko-lengko ketika ayo bagoy
tirta saumpama kapan boyo aku bisa grakon entah eko endahi rembulan aku sama kuatir lan mutap japa sekar mekar ing ora kang jangka ngalatan tanpa upama tunggu tumeti sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika kanggo nelesi luka-luka ketika. Sembah nuwun Mbak Yu, semoga berkenan semuanya. Oke? Ya, monggo dulur-dulur Blitar sedaya mawon sugeng rawuh selamat datang di perhelatan halal bihalal malam hari ini.